Kinudang-kudang tansah wisa lati. Arep Rasa tentrem ngayomi. Pujiku. Tata susila dadi patulan. Dadi pae. Kabudaya iku rasa iku sengsara. Matur nuwun Mbak Tatin tebih saking Kulon Progo Ngayogyakarta dumugi wonten Sluke Nggih, Rembang sami-sami menika. Pak Igit nggih. Mohon maaf lahir dan batin nggih Pak Sigit. Sami-sami Mbak Yu. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami. Kula sing luwih tuwa akeh lupute ya njaluk ngapura. Nggih, jenengan tuwa ta? Tuwa kula niku. Kula kancane Bu Krismas Tutik tuan Oh, rumah. Bu Tuti. Nggih, Oh, iki kanca sakelas angkatan. Kelas angkatan. Nggih, dadi Bu Tutik ya mantu, ora suwe meneh aku ya mantu paling ngono. Saestu. Lah wis padha saangkatan. Wong ki nek ayu urung nembang ngendikan nek kok ning mata iso marake sliyer-sliyer pengen bobok ngono. Mas Yolang, selama ndak ketemu kok jenengan rodok kurusan kenapa? Kan ini semua Kok kuru tambah ireng nggih Mbak Tatin nggih. Kok dadi mau niki nyun sewu nggih, mau niki niki lho untune niku mboten ketok. Nggih. Kok saiki saya kuru kok malah saya ketok, saya ketok. Ya nuwun sewu niki asline kan wingi pun coplok tak lem-lem. Dadi manggone ora pas. Oh, jenengan tak nggih mboten sakit, mboten kenging menapa-menapa to Kang Mas? Mboten, aku iso lara nek ora cedhak karo sliramu. Ah, iya. Modus. Lah sak menika sampun cedhak kalian kula. Rasane aku dadi Apa? seger meneh kaya dene kepengin umurku ki tambah 25 tahun, 50 tahun ngono. Oh. Oh, kaya ketiban ngopo ngono? Kaya dene aku roh widodari sing lagi adus. Kok lagi adus? Ya, kae terus disolong slendange to. Oh, nganu dicolong slendange terus aku goleki jenengan ngono kae. Iya, terus Oh, awakmu ngono. karo piye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Iki kula ken nanggapi mboten iki? Ditanggapi, tanggapi mesakne wong kuwi wis lagi lara, mesakne. Lah, Apa to? yo tanggap Oh, ana. iya. Pripun Kang Mas? Mang bangsuli kula menika rada mboten krungu. Kepiye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Kula kedah mutah-mutah Kang Mas. Utahno wae. Senengane kok ngono. Mbak Tatin. Iji. Menika ditimbali Mas Imron utawi Mas Mbi kalian Bu Krismas Tutik menika Nggih. kagungan kersa mantu. Ndhaupke Mbak Nafis kalih Mas Rigel. Ndongake napa dhateng Oh, nggih, temantenipun? Kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi cepet enggal angsal momongan ingkang soleh lan solehah. Amin, Ngaten. amin, Pokoke keluargane tansah langgeng. Amin. Hanya maut yang memisahkan. Amin. Ngaten nggih. Amin. Nganten saiki kuwi apik-apik, Apike. dekore wae ya digawe apik, terus kamare ya dihias. Yes, Lah nek mantenmu mbiyen Mantene kula kuno kok Pak Igit. kuno piye? Omah ngoten niku nggih somahe elik, gedheke dibukaki kabeh. Ape malam pertama ya malah bojoku turu awor mbae. Lah kok Lah terus dulur do nglumpuk ora duwe nggon kok. Oh. dadi siji ta. Tak antem krecek anggekku ape tak jak malam pertama malah kenek sikile mbae dok. Lah terus rasidono. Ana apa, Cung? Terus mau pangsuli piye mbahmu? Sampean mangalih to, Mbah, kula kepengin kalih bojone kula. Gak apa-apa, aku tak karo ndelok polahmu. Wong edan. Heeh. Nek bayangke- Wong manten kuno ngono kuwi aja ora ana sing nggone tur dasare pade-padene mung apa kuwi jarik. Jarik. Digelar. Jarik kowe nyileh lho, Pak Igit. Biyen wis. Background-e gur jarit, terus selewer-selewerane kertas sing rupane abang kuning nek dipres nggo banyu terus dadi jinggo ngono. Nggih, ngoten nika wis apik nek Karo plembungan. Nek ora anake petinggi ngono ya linggahe ya ora kursi apik. Nek wong biasae kursi nganten kae linggahe kursi penjalin. Agek linggih plek lho kemeruyak tinggi tok ngono. Eng jenengan yo bandem-bandeman suruh ngono kae. Iya. Tadi Bojoku iki kepengin spektakuler. Jaman kae ben ora padha karo kancane. Nek manten balang suruh kowe sangger nganten. Bojoku nganteme nganggo boto. Lah tenan babak bundas. Ya aku terus endo. Oh, endo. Ning jenenge pira-pira wong jenenge Tresna ki bakal disembadani. Wong lanang ki sembodo. Sembodo ya. Wis kadung seneng lahir kelawan batin. Susah payah berdua, kita bersukaria juga berdua. Kaya dene aku karo Ngapa? Aku pek bojo ah. Lah. Lah aku ora iso mbayangke lho, Pak Egit, umpamane kamu menjadi suami suamiku, nanti kita anak-anak apa? Ya anak-anak wong awakmu muni ape nek roh raiku ngono ah. Lah ya udah ya umpamane malam pertama kita mau bagaimana, kan aku yo mosok aku mau malam pertama sama kamu rak yo le mbayangke wajahmu saja aku pengen Gila ngono. Alah wong rai elek karo ganteng nek dadi bojone sing dinggo yo gak raine, Adek. Ya ya bener udah raine, tapi kan cinta itu datang dari mata dulu, saling melihat, oh iki wonge bagus, wonge iki ayu lagi nang ati. Dari mata ngono. turun ke hati. Alah gayamu tere urung ngerti aku, Dek. Aku lho lek elek lah lu bagus dari mata ke hati ndek dhuwit. Wong elek kaya aku ngene iki yo ulung rejekeni. Ngrejekeni piye? Jajal upama dirimu wis ayu entuk bojo elek. Lho ngene iki kudu bersyukur. Awakmu bendina tanggapan aku mbok gletakno ning omah ora ana sing WA. Mergo elek. Mergo elek. Kepepete sepi tanggapan. Kepepete sepi tanggapan awakmu ngerti dhewe wong ning gone pategalan ning gone sawah. Lho aku iso kenek dadi kombi. Carane mangap miring ning galengan tugel dhewe parine. Kak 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 kak. Ngirit berarti nggih Pak Egit. Ngirit. Lah seroh to. Wis ah. Kok sik ta? Nek umpamane kok ya dadi bojoku tenan ki rak ya iki ki kepiye ngono lho. Ah nek jenengan gelem tenan ya berarti mripate pedhot. Lah ya mulane kuwi lah ya aku harus berpikir dulu. Kok ya jenengan sesuk aja nganu jangan sakit lagi ya, digemukkan lagi biar tidak seperti ini. Aku sakit iku salahku dhewe, Mbak. Kenapa? Aku dikandani dokter ngene. Iya. Perbanyak minum susu ya muni ngono. Terus? Lah aku malah melanggar. Melanggar. Aku dikeki susu malah tak nggo dolanan. Ora tak ombe. Maksudnya piye ta? Adae kalenge sing nggo dolanan maksude kuwi lho. Wong kon ngombe kok doktere muni ngene. Jenengane ku ndablek wong kon ngombe malah dienggo dolanan muni ngono. Wah aku yo mbuh lho. Mosok ya ora ngombe sithik-sithik o to? Ya terus sidane tak ombe sithik. Wong ngancen bolongane nganggo paku. Nah, piye wis? Piye? Aku piye? Situ mbok pek. Coba sing mesra digandrung Mas Jolang karo Mbak Tatin. Oh, kanca-kancane Mas Bi komplit rawuh. Oh, Mas Galing bareng yo eneng jebule. Oh, makasih Mas. Blereng kok kene ora pati ketok. Nuwun sewu, nuwun sewu. Makasih. Oh, Mas Galing kae putrane Bu Sri iki cilikane anakku sing barep cilikane Awang iki bijete ning nggone Mas Galing terus. Nggih. Oh. Mungkin do mriku. Arep ngopo? Arep ngopo? Pijet. Pijet. Wis mapan ono kasuwargan jati kok Bu Sri. Ya wis gak sida rono. Nusula nek arep pijet ngono. Nusul lah isuk mben to Pak iki. Iya. Eman-eman ngene iki kok sing nganggo sapa? Apa sih? Iki mau gandrung. Digandrung Mbak Tatin, Mbak Tatin digandrung. Yo enenge iki ditentekke iki. Lah nggih ora ono liyane to, Pak? Ora. Saurunge gandrung awakku, sliramu atine ben tatak Apa? maca kulhu ya. Kok kaya kaweruh demit ngono ya? Lah ya nek menawa ngono kan atine dadi padha. Wiwitane sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwondo ya. Aku engko iki peragaku. Peraga. Dirimu nembang judulnya kan sesideman. Heeh. Aku engko embo-embo moh terus paksa ya. Alah alah. Kok penak men ya. Walah dalang kok iri. Sinden iku ya jatahe dagelan. Lho aku iki bayari Mbak Tatin ora wani ngangkon meksa apa meneh Lah awakmu wis jatah dhewe kok iri. Jatahku apa? Gedebok. Oke. Oh iki malah mulus lho Pak Igit. Iya, iku nek entute gedhi malah larang kuwi. Oh iya ya. Entute sinden sapa sing ngenyang. Entut sinden ya wangi ta ya. Iya percaya. Supaya didarani gak mbodone sithik ah. Apa? Urung. Lho Urung. tembange, tembang. Oh, tak kira njaluk kuwi aku urung krasa. Sikil, sikil kunti sikil. Oh, iki apa? Barang ketemu Mbak Tatin kok karo sikile kok lali. Klangge kok. Wiwitane. Cedhaki, Mbak. Iki ngundange sinten? Kanggo Mas apa Kang? Joko Tarub. Walah lah. Joko sapa? Joko Tarub. Alah. Awakmu iki nalika urung lahir iki aku wis kondang lho. Undang Joko Birut. Joko Tarub to Pak Igit kaya dening Nawang Wulan karo Joko Tarub. Eh ngono. Iya. Aku mbiyen iki nom-nom aku sing dadi Power Rangers iku ya aku. Power Rangers ning Bangjo kuwi ora. Oh. Ning Rembang saiki wis Power Rangers, Spiderman. Ngono kuwi. Alah. Anakku terus muni, iki negarane Rembang wis tentrem Pak, ketara Power Rangers wis ora ana musuhe. Ning Bangjo-Bangjo. Sawung Galing nek guyu. Mas Galing kok Sawung Galing. Lah ya aku ning Bangjo ya blas angger diliwati ra tau ngekeki lho padahal. Kostummu apa? Kula nggih nganggo Power Rangers Sing biru apa sing kuning? Sing biru. Oh iya lah, sing tak titeni ya. Mo, ora tau ngekeki guyu. Tak kira kanggo sing pink ya. Apa? Power Rangers kan ada yang pink. Kamu Iya. nggak pakai yang pink kan? Enggak, enggak, enggak. Ya. Andere. Anderek sang pekik. Kang Mas, Piye wong ayu? Panjenengan mbok mirsani kula madhep mriki ngeten lho Kang Mas. Kula menika dandan menika sampun 3 jam. Eh, pasuryanku mrono ki ora mergo kok aku sutik ningali sliramu ki ora. Ning batinku tetep ya. Aduh. Batin kula tetep teng kene sampean ngenten iki. Nggih ta? Ayo. Arep ngopo? Arep melu demok. Ngene lho nek Tak ketok batinku bijimu. karo batinmu wis dadi siji. Nggih, batinku karo Batin anu Kok terus menggok mengguri tanganmu? Anu batinku karo batinmu wis dadi siji. Teroke to, Mbak Tatin Mas. batinku. Batin Batinku batinku karo karo batinmu. Iya. Entah? Ngene lho. Apa lah? Mbak ngene iki lho langsung cak. Plek. Apa lah? Aku tak langsung celek ya engko tak imbe selawe. Heh. Wong edan. Kok selawe murah temen. Selawe yuta. Oh. Iya selawe. Bayane semugih semugiya. Apa kowe duwe duit kok arep mene Mbak Tatin selawe yuta? Duwe duit. Iki agek golek. Oh iya iya. Oh berarti malam hari ini selawe juta kamu? Heeh. Oh, Karo ngemut genset. Oh, yo aku ki nek karo Mas Mbi ki ora hitung-hitungan sing penting berah ngono wae. Pria kakus. Eh Mbak, Mbak Tatin. Pripun? Ora priya kakus, Lah, priya bagus. Nek karo Jolang, priya jumbleng. Pria Priya- bagus ta. Lah ngapunten nggih Kang. Ora apa-apa Mas. anjen raiku kaya kloset. Nggih, Priya bagus. Ming kaya. Dadi Ora kan apa-apa. saumpama panjenengan kloset sing sing Umpamane apa? aku dadi garwamu, aku gelem dadi sabun. Lah kok iso? Aku nek seliramu adus engko terus dikenek-kenekno. Kok rai, Terus? rai nang gulu, gulu nang Nang endi? dodo. Kowe terus muni piye, Jo? Begitu ning dodo Aku sabun. yo meneng ae wong sabun. Eh, iya. Terus biasane weteng iki padaran iki disuwek-suwekno ngene diubeng-ubengno. Aku yo meneng ae yo sabun kok. Terus? Terus medun-medun neh ceblok nang kloset iku mau. Oh iya, bener. Heeh. Terus disentor. Aku yo tetep meneng ae wong sabun ning kloset yo meneng ae. Kok iso meneng? Engko esuk rak rono dhewe to Pak Igit. Yo Genti kowe Jo sing nembang. Ah. Oh. Wah, nganggo kuping-kupingan. Kuwi bros apa kuping-kupingan? Lho. Weh lah. Kenyok Hayu kang olah budaya. Upama Mbak Tatin dadi kembang kowe dadi apa, Jo? Kula dadi tawon. Sebabe ngentuk. Nek Mbak Tatin dadi kompor, kula dadi uceng. Sebabe iso undlap-undlup. Nek Mbak Tatin dadi asbak, Mbak Tatin dadi asbak kula dadi rokoke. Kok iso? Temumpang ning dhuwur. Nek Mbak Tatin dadi ambulan, kula dadi supire. Lah mayite. Weh. Kok iso mlayu ning aku iki mau piye? Ngapa lho Kang Mas? Kedawan tresnaku marang sliramu ngantek tak rewahi kaya ngene. Kedawan sotang niku Tak kira tresno. tak kira kedawan apa kok nganti kesandung, apa sing marake kesandung ki Mas? Ndase muntir. Oh, ndas apa kok? Ndas pira? Ki mau rene terus gemblung ngene. Tak kira wong sing ndase nang dhuwur kok nang isor ana ndas ki ndas apa ngono. Engko tak WA. Genti Mbak Tatin sing nembang. Kaya gablek-gablek kok HP ngono lho. Sowan menyang iki arep piye to? Pengen mesra lho. Dipangku no dipangku. No dipangku. Jadikan Ya, siap. aku orang-orang yang tenang ya Allah. Oh, Oh ngono, aku manggon ning ngendi to, Mas? Oke nih. Sowan menyang ngendi to, Mas? Wah. Ngendi? Oke. Yaya. Oh, apa itu Yaya? Duduk. Oh, Ya. awas lo ya. Enggak apa-apa saya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya tidur aja. Iya. Aku kuat Plek gitu loh, enggak apa-apa. Aduh, aduh, sebentar ya. Iya. Ini kok agak enggak penak toh, Mas? Anu, apa toh ini? Dengkulku mblusuk. Kok kesane kok jerumen gone Tatin. Kok sih Kebaya. Nganti iso blusuk. Dengkulmu kok amot. Lah kebayake ape lenggah Mbak Tatine ngene. Lah mulane kok aku ora penak iki piye to? Aku dhewe Kudune kok yo ngene ya. anget-anget jebule ning kebaya. Sawan menyang Asemane. kutha gedhe. Sing bayar aku, sing mangku jolang alah. Mbok Pak Igit wong kene kalah rayu menang nasib kok. Pripun raosipun Kang Mas? Kaya dene ngaku ning mburi montor bok. Ngece. Maksudnya Kowe ngenyek Mbak Tatin mbok padake karo mobil MBG ngono piye kowe? Katresnanku ya ning jero kono. ngendi? Ati. Ati iki dhuwur. Ya rene ati. Ati kok nang kono lho. Kapitayanku ya ning ati. Tresnaku sejati ya ning ati. Tenane to Kang Mas. Gombal, gombal. Iya, Saestu to Kang Mas. tenan pengen ya. Ah. Walane wong lanang aja wedi mbek wong wedok. Loh, sapa sing wedi karo wong wedok? Iki. Tenane, mosok kok wedi. Soale aku lah yo yo. Aku iki ora wedi karo wong wedok ki ora. Wong lanang iki ngajeni karo wong wedok mergo aku wis nggih perkumpulan paguyuban istiqomah, ikatan suami takut wong omah. Wingi pas badan Pak Igit lho. Kene wong ayu, kene wong ayu. Terima salaman aku ora bojoku langsung ngene. Ayo ki njaluk ngapura mbek aku, sikil tak kon nyucup, tak kon ngemut jempolane. Ayo. Kok sia-sia karo bojo? Ngono ku ndelale bojoku kok emoh. Ya malah ya pinter berarti bojomu. Wah, aku ndek ini during-uring bar bodo. Kok iso? Kon minggat Pak Igit. Lah kok iso ditundung bojomu kon minggat ki Wong lanang kudu percaya diri. Lah terus Tundung minggat lah tetep moh. lho, wong pancen kuwi tanahe bojomu, omahe bojomu kuwi ning kono gur nunut kok. Lah ya engko aku mosok turu ning Indomaret nek ya endi mau wonge. Gurimu. Nang kene. Oh, sakmene gedene kok ora ketok. Kaya dene gedene katresnanku. Kamu tuh gombal. Mama ndelok guyumu wis seneng tenan Ndek. Bentera terus kayung yen. Umpama bojoku ngene ngono ketoke kok. Ngapa? Ora ngarah. Apa sih? Maksudnya apa aku radong lho? Ora mungkin. Ora mungkin. Ora ngarah ini cara Cara kono Yogyo ki- Kulon Progo. Oh, Ora mungkin. Ora Nggak mungkin. mungkin. Umpamane jenengan dadi bojoku mesti ora kabar katokan to. Mas? Tenan, aku kok kaya kerupuk Bandung wi. Kok iso kaya kerupuk Bandung? Kanginan terus dadi cilik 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 Alum-alum mati. Ati ora iso tentrem kok. Iki wis mulai alum lho, Jo. Kok senengane medeni kancane. Wong ndek ini wis lunga siji aku mau melu lho. Aja. Selendang kuning kang saking wukir. Arek ngapa? Aku umpama gak merongos ngono ganteng lho ya. Ya ganteng nyatane kowe mbiyen cilikanmu digudang mbokmu. Anakku sing ganteng-ganteng dhewe anggere arep mangkat sekolah ki digudang piye kowe? Kula riyen ndek sekolah jengting sekolahan Ning- SD kelas Heeh. 1. SD kelas 1. Mak niku nek maringi bontotan karo muni ngene. Piye? Anakku ape sekolah, nggih, nggih, sekolah nggih. Oh, ora. Terus aku dikei bontotan ya. Heeh. Terus mak karo muni ngene. Bagus-bagus dhewe. Pinteng-pinteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Aku sekolah ya, Mak. Ngono. Oh, iya. Iya. Terus tekan sekolahan. Tekan sekolahan wayah istirahat do mangan bareng aku awar cah lanang-lanang ngono kuwi aku mlengak. Aku kok tetep elek dhewe aku ngono. Itulah tanda kasih sayang seorang ibu kepada anaknya itu tanpa batas. Mulane biyen nganti ana lagu Bagai sang surya menyinari dunia. Oh, kasih ibu. Ya. Endi mo raine? Rai ning dhuwur. Kok goleki ngono? Rai kok ning isor. Ngisor yo rai kok. Rai apa? Rai lok. Kaya tau weru-weru. Alah terai. Tau weru apa, Mas? Hmm? Se- Apa? se- Apa sih? Kok orang ngono kowe lho. Ora usah takon wong wingi ya wis ngono kok. Wingi ngapa to? Wingi ya wis ning pasar. Daleme jenengan ki ngendi to? Kulon Progo. Kulon Progo. Lah iku Kulon Progo ku ndi? Lah nek kulone pamane ki Prambanan sak piturute Kulon Progo. Nganu cerak-cerak kali Progo. Kalau kamu mau ke bandara Sing anyar. Iya, Anyar itu di Kulon Progo melewati rumah saya. Oh, yang Sampai. cilik itu ya. Hah? Rumahnya yang cilik itu. Iya, cilik di bawah jembatan. Iya, oh, mulane biyen gelem tak pek ra ora omah-omah jembatan. Lah omah-omah ning ndi? Ah, tertek wae gitu. Padha. Iya. Terus Mbak Tatin. Suara kurang permana. Karo mlaku, gandeng. Ning wasis ngungro. Badhe tindak pundi Mbak Tatin? Niki ajeng buak batang. Aja ngono. Lah napa? Niki badhe mbuak asu. Ngono. Oh, baleni berarti baleni. Jenengan iki Lah ya jane- batang asu. Lah iya. Kok ora ono sing petingan belas aku. Loh, panjenengan iki nek jenenge wong elek kuwi malah nganu lho, tekan sesuk iki mah awet lho. Dadi Konsisten. Konsisten saiki elek tekan sok tuwa ya tetep elek. Ning elek lah aja dicontokno karo asu, ngerti ora carane mbeleh asu? Piye carane? Dilebokke sak kepruk ndase lho. Kowe kok apal? Eh? Aku mbiyen bakul lho, Mas. Jebule ning Siman iki sing nyetori kowe. Heeh. Mulane ora patek amis. Oh ngono carane. ta? Carane ngono. Lah aku nek terus aku dilebokno sak, Tak keprok ndasmu. lah iya. Nek ngono ki malah kaya tikus lho. Gede kowe, Jo. Anggung marang Kang. Hangungrung marang bendara. Heeh. Tias sulistya pijer ngincangake alis. Tak kira arep dibrakot tanganku. Rumangsamu aku kanibal kok piye kok ya. Ya kan ketoke kaya meni arep brakot ya. Mas. Sayange. Sayange. Terus Terus tresno tresno sesidem. Sesideman kunjuk para tamu kang pareng rawuh menika digarap cara tayub jo. Nek daerah Sluke Kragan Sarang Rono iki tayupe wis terjajah karo tayub Tuban. Nggih. Ngono. Nek daerah Sumber Rembang wis terjajah karo tayub Blora karo Pati. Nggih. Dadi Rembang isine terjajah, wetan terjajah Tuban, kidul terjajah Pati. Niku sing diarani interaksi sesama budaya Pak Iki. Oh, iya. Jadi budaya kono dikenal kene, budaya kene dikenal kono. Itulah keindahan Bhinneka Tunggal Ika. Oke, heeh. Kunjuk kanca-kanca sing mirsani lumantar YouTube Sige Channel. Ah. Jangan lupa di subscribe-subscribe ya. Oh iya, di Subscribe. subscribe subscribe ya. Dek Tatin monggo. Iramane rada sesek sithik Mas Bari, ora kaya pas nek neng Tuban. Ya. Nah, disesekno Mas Bari. Tung tung Omo nem. buka bunah. Ayo. Ya. Luwe becik patenan ning pisahan kang sulit tak rewangi samudana marang kula warga garawalan praputra lewat kincanging alismu kawasang landang rasane atiku wong serius aku isih mampu ngladeni selalu. Mongko kowe bocah gunung, senadyan bocah gunung, ngetukan jripun. Jiwa ragaku kok kerun, kahormatan mampurun, rubuh ngarep ingsun. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukokke. Ora masak isine kowe Podang kuping, Cok. Ompak. Senadyan sesegaman masih tak ucapke. Kekasih Mbak Tatin niku tayub cara daerah wetan, Oh, Rembang ngaten Wetan iki to Tuban. nggih. Carane joget nggih, pripun nggih? Mau jogete mung lenggut-lenggut Lenggut-lenggut ngoten tok mawon. mawon nggih.